Cakil, Buto Cakil. Nah, Cakil. Ini merupakan corekan saya. Corekan ini pola atau gambaran wayangku dhewe sing pertama dadi wayang iki. Salah satu koleksi. Nyorek dhewe, gambar dhewe. Terus tak pesenke dadi iki. Nah, Yo ambal ulang sapi tapi wis seneng banget sama semua. ini anu ya Mas ya. Ini salah satu koleksi pertama. Yo enggak pertama tapi piye ya? Maksud iki sejarah banget lho kan. Oh, Makanya iki Cakil iki kudune kira-kirane ora ngene to, mripate barang kan ya ora kudu ngene. Terus iki pedange barang kan ya ora umume ora lumrahe ngono lho. Iki boleh pinjam Mas? monggo. Nah, kita Sampai masuk ke tempat wayang ke kelas 5 SD. dari kelas 5 SD loh. Nah, kelas 5 SD saya ini ya mangga apet. Nih, emane belum tahu tak gondala. Emane kuwi belum tahu tak pentas wayang kuwi. Liyane malah sak bubar-bubar itu malah kok susah itu. Dari kelas 5 SD. Kelas 5 SD. Gambar sendiri. Terus disalurkan ke penata ya. Nah, asal kene benar. Nah, boleh tahu penatanya itu dari mana dan siapa? Kalau penatae itu berapa orang ya Mas? Karena ini aku jadi punya konco logo. Yo itu lagu gamelan nek samdo ngerti. Yogo. Pengrawit. Nah, Ya, pengrawit. Lakon goleke apa iso gawe wayang terus akan gawekne. Iki ora mudeng aku senata apa aku ora mudeng. Kayak aku pesen ngono. Nek dadine lumayan ora ngecewake lah. Yogo lur. Nek yogo ki anak. Yoga kuwi anak nek yoga kuwi penabuh pengrawit. Panjak lah. Ada nek istilah wong tangan panjak. Ada. Panjak rolasan. Aja dulu itu. Aja tersinggung. Nggih, iku Cakil. Terus Nah, berikutnya Mas. berikutnya iki. Nah, Iki Broto Seno. Broto Seno. Broto Seno iki nom-noman lho. Iki cerak kumen Mas. Iki cerak kumen. Gila wis SMKI kelas piro ya? SMKI kelas 2. Sampai kelas 2. SMKI kelas 2 iki wayang iki. Dan pekerjaannya ya nek nggak salah mau 10 dino. Wayang iki 10 hari. Di mergo tau ya sak kanggo dalan. Mergo kesusu tapi jane enggak. Aku akhirnya peratah ku wis suwe, tapi kok nembe dicanda pas nyedaki hari H pas aku pentas kuwi. Gitu. Gede banget iki. Itu bro. Modelnya apa Mas? Wah, iki ketoke tanpa wondo iki. Mergo iki yo mau nuruti kabeh itu aku tau kathik ngono to. Mau diteliti meneh iki yo kurang pe aja di sawah. Nggih. Ini yo piye terus Sing durung ira wondo. Wondo itu anu Mas, apa jenenge? Karakter. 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 Kayak wong duwe karakter dhewe. Karakternya dhewe. Satu contoh Baladewa ya. Ya. Baladewa kalau Indonesianya itu Indianya versi India. Balarama. Balaram kalau dia. Ya wayangnya Baladewa. Tapi mestine yang mau seni ngerti wayang wis ngerti Baladewa. Baladewa waktu dienggo adegan jejer adegan pertama kae adegan santai ya. Sing dienggo iki Wondo Sembodo. Jadi untuk wayangnya itu serba piye ya? Nyantai lah intinya. Jadi kepalanya ada dienggo sithik, awake ya semu. Jadi ngawat emas kae. Kuwi lha kok ya wis metu njaba kae milih foto kaget iso. Dadi wajahnya rada ndangak sithik. Lepas mesu dia foto geger. Wah, awake abang ngono kae. Ya. Kalau dulu masih digunakan, sekarang ya wis kiraku kok selera.
Apa jujur ketokne Bolotiwo geger ya apa-apa. Ya. Iku Brotoseno. Boleh tidak? Oh, enggak. Lur. Nah. Kuwi dhewe ora sak baene wong. Oleh to jare kotak-kotak itu dhewe ora ditata, iki ditata kok ya. Kuwi ditata. Nah, ini lur. Bentuke. Iki lur. Kuwi Brotoseno. Jogja lah, Wijo Seno. Iya, terus yang berikutnya iki Ratu Sabrang bagus. Ratu Sabrang bagus. Ini yo caraku nek iki terinspirasi dari tiga daerah wayang. Surakarta, atau Solo, Jogja, karo Jawa Timuran. Solo iki wis dikok model iki Solo. Jogja nih iki lho. Lambene iki wayang alusan umumnya lambene ora ngene iki. Tak kira kaya ngene Sen Alus. Jogja. Nah, nek sama nonton tokoh iki sono gaya Jogja, kuwi lambene ngene iki. Terus Jawa Timuran dia karo wis sandangane Jordan. Kawine dulu kawine jare sing dhuwure terus iki nganggo keris terus nek kembange iki terus nganggo gam. Lho, penasaran. Cedake di close up. Ratu Sabrang bagus tau istilahnya sasran. Cara wayang karo Prabane kuwi kan ya sungkingane ning Jawa Timuran. Ijo karo kuning. Kuwi ora dienggo mayang, ora tau lagu mayang mergone ya pandemi. Lah dadi iki ya dadi sundingan ya nek mutiare tak duwe pandemi adoh kae wis pas bisa nyundinge pas awal-awal pandemi kae urung kerja meneh. Sampe mendinge Iki ning gone kancaku nyundinge jenenge Mas Arfana, daleme ya ngancar diri. sing ngomong ngancar mesti sing apa bola-bola seni ini mesti gak Kasih. Ya perdana Arfana iki. Natae di Jogja, aku dhewe ora paham sing natah yo ngerti ente. Iya nek kanca lah. Kuwi ngono ae. kalau senone mau Mas Brotoseno ini karyane Pak Nardi Baron. Nardi Baron Dari Klaten yang penting Pak Suparno Mejeng. Iya, sepuluh dino sing ngungging mureng-mureng kae. Wah, dadak banget kok. Iki wis sakan gua. 10 dino dadi wayang. Brotoseno. Loh Mas ini kok ngono biasanya kan apa boleh namanya jenenge apa Gedang Sliran kate diarani iki. biasanya kan enggak Macapan sing incip-incip kok kae. Ora apa-apa jenenge sekadi sundingan ya selera gitu. Terus yang terakhir ya Mas ini Roh Dunia. Iya cara aku pernah ini malah tak gambar langsung ke kulit. Jadi pertama dari kertas biasa terus tapi corekan ini jadi iya ya Mas ya aku ki dua prinsip uang kena duwe wayang iki hasil corekane dhewe terus saya wayang iki le tuku yo tuku terus kadang gak duwe wah iya
iya salah satu wangunan. Biar sempat Arab siang wong ini masih dong kalau tak jalur nih. Oh, regane wangi lho, tak ke apa ya? Kaya maskotku digambare Bathara Indra. baliknya loh. Heeh. Kok Bathara Indra iki sing duwe gamelan kono. Filosofinya apa? Filosofinya ya itu Dewa Indra itu adalah dewa kesenian, paling wayang Purwa nggih, dewa kesenian. Mane tak perwakilkan kok bab iki. Engko pengeling-eling meneh pas aku tugas akhir kae ning SMK aku maju di korban. Terus iki ana cerita unik ayo niki. Ceritane iki waktu nyungging ku wayang ngecat. Wayang ngecat go ngarepe kene, kan aku gereje. Kuwi iki cat minyak go dasari go leme grenjeng. Kuwi lah kekentelem kene nganggo thinner. Dicampur thinner. Lah thinner iki kutah ning lantai ning ngene mestet. Baru dilat nganggo tisu dilek ning asbak. Kancaku ada dolanan korek. Dolanan korek perabot ning ngene tisu wek lombok kamar wae. Walah dadi iki yo. Walah, arep tak gebal tak gani ngono eman-eman aku. Mergo kelingan cerita Kejadian sing tidak terduga. Terus pagi iki kan langsung bikin berpopulasi lukis kuwi jikoku ini bayare dadak bongkar celengan. Jadi korban ke duit celengan jiko apa yang nih. Terus kuwi kan bongkar dulak grenjeng full mergo ngirit. Ngirit. Piye yang sak pengen dan dicet kok. Oke ya. Tur. Oke. Yang wangi aku inspirasi dari Kelir Ketoprak Siswa Budaya Tulungagung. Ya ngono kuwi meh padha. Iku lho. Ya kuwi mau beberapa koleksi wayangku sing duwe cerita reno-reno. Tapi sampean napa dengan gambar sing iki mes apa biru-biru terus dikreasikan Ya, dikembangkan apa Ya betul. langsung dari pikiran? Ya pertama yaitu jadi golek referensi sih gambar-gambar gunungan berapa ratus gunungan lah doi terus itu dari diutakake gak dong. Satu contoh ini kewane sing gumpul ini kaya lima hidup karya Ki Bambang Suwarno dari Solo. Tuh. Terus ini kaya kagungane Pak Purwoasmara kae, terus dhuwure iki kaya ngene kagungane Pak Mantep kae. Ya kuwi dadi digathuk-gathukke ngono. Kolaborasi. Ya. Biasanya kan setiap wayang ada namanya sama namanya apa, Pak? Ya ini bukan ulang dulu ya apa yang ngomong. Itu kan ini kan. Pengen lihat monggo datang. Datang langsung. Ah. Di ning ngene iku kudu janjian sik engko. Aku pas ning Solo. Soalnya repot loh. Waduh. Ya ora. Terus kan ini masa pandemi ya, Mas? Masa pandemi terus tahapan di oleh terus mau ajakan di oleh Kayak dibatake. karena sebagai pelaku budaya terus pulang kok bagaimana menyiasati supaya bisa apa ya Mas, bisa tetap berkarya terus menyampaikan unek-unek kepada Orang depan ya. Bagian lo masih sama kan ini kita sudah mau biar nyamuk
subscribe nggih. Subscribe lur. Engko apa linknya ning deskripsi. Nah, nggih cocok dicari di YouTube channel Muda Danang Wijaya. Monggo di subscribe. Subscribe itu nggih. Ya bahas tentang wayang dan sekitarnya pokoknya. Jadi ya ayolah sharing bersama.